luar biasa iki ya apik banget no. Ya. Apa mak? Aku kaget guangsir kok iso sak jempol-jempol kuwi lho. Nek kene dhewe-dhewe kowe nek nang ereng-ereng Merapi kono gangsire luwih gedhe-gedhe. Dian aku lagi lho iki. Iki nek nyutang ngene ra ya. Melangi ra nyo. Iya. Aku semelang nek nemplok nang raiku iya. Gede-gede tenan no. Iki jenenge subur-subur. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Jejere Mbak Ayu ki Mbak Tatin Lestari Handayani. Sinden sing ketoke matane wis ora kuat ketoke matane. Wis dilek-lekke ket mau ketoke ketara abang. Iya, ngantuk. Ya wis ben ora apa-apa, teko meneh. Heeh. Kuwi lumpukno tok gorenge malah jos.